Ono. Ya ampun, bagus e. Mas Patih to. Iya. Patih sapa? Andaka Wana. Wah ampun, tak kira Patih Gajah Mada. Dengkulmu mlocot kuwi ora. Sopo kowe? Widyasari. Lanang apa wedok? Lanang ya kena, wedok ya kena. Manut kebutuhan, Mas. Rene arep ngopo? Perang dong. Perang? No. Kowe iki wedok ora lanang ora kok perang. Ya ampun, dimatke brengose. Dimatke brengose. Ngetapel lho, Mas. Iki brengose ketel lho. Urung rambutku ketel kabeh lho, Mas. Tak dudu liyane apa? Moh. Griseni ora. Amos ora merata aja, merata imbangan pada-pada. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Ya ampun, mosok perang nganti mati. Nek wis lemes ya wis Mas rasa nganti mati. Nek wis ngene iki ra iso obah ya leren, rasa nganti mati. Ya ampun, perang mosok nganti mati Mas iki lho. Mas Patih iki lho. Asmi brengose cilik-cilik. Ya ampun, deg-degan atiku. Apa aku jatuh cinta ya, Mas? Kowe iki lanang. Asmi notok. Ayo Mas ora merata jam to. Yo perang karo aku. Ayo ya Mas ya. Ya perang ya. Yo. Wis jam 1 kliwat seprapat ya perang ya. Nendi? Wis terserah kowe aku nggawa mantel kok, Mas. Ngawur kowe. Ya ben sing penting keturutan sediane. Ora masalah kok Mas ya. Tak korting wis Mas. Lho. Perang kok dikorting. Ya wis setengah loro, selawe wae ora apa-apa Mas. Ya Mas ya. Ayo Mas Andoko. Mas Andoko. Ayo ta. Gilane iki wis. Asmi malah wedi to. Mas. Mas Andoko. Piye iki wis dinyang kok ra sida? Mas. Ya ampun. Iki brengose luwih saka aku. Sapa, Mas? Setyaki. Suarane gede banget ya ampun. Ade tak takani jenenge sapa muni? Setyaki. Jenenge sapa muni? Setyaki. Suarane gede banget ya ampun. Biasanya nek suarane gede iki piyayine gagah perkosa. Aku suka.